Mbak, ayo kancane aku blonjo dino iki ya. Iki mau ceritane iki arep numbasne tas karo sepatu tole mbak. Sok hari Jumat kan wis masuk sekolah. Terus iki mau bocah iki njaluk numbasne tas karo sepatu baru. Mbak, belum kenaikan kelas kok wis tumbas tas karo sepatu anyar to mbak? Soale tas tole kuwi iki suwek mbak. Lah ndelalah kuwi sepatune iki kok yo wis ndadak keciliken. Sakjane lak sepatune iki nggak rusak, cuma ya kuwi mau sepatune wis kekecilan. Iki wis teko ning toko tase ya mbak. Bocah sik bingung milih-milih endi sing dipilih. Soale kan aku tumbase ndek koyo toko tinggi naik gunung ngono kuwi to mbak. Tapi ki ndek sini yo enek sing tinggi daily karo tinggi sekolah. Nyapa kok aku milih merek iki? Soalnya ki merek Ray iki ki awet mbak, sampai tahunan nih kadang nggak rusak. Iki bocah sik umek milih karo papane ya wis bene demene sing endi engko kari bayar. Sawise bocah wis milih terus digawa ning kasir ya mbak, dicek bocah iki sik seneng apa ora karo model kuwi. Engko wis mari langsung dibayar ae. Sawise iki terus kita menuju ke tujuan kedua ya mbak, yaiku golekne sepatu tole. Ayo sopo sing langganan juga karo toko sepatu satu iki mbak? Lah nggak salah toko iki ki wis kat mbiyen kat aku cilik paling. Toko iki ki wis enek. Aku wis sering langganan dek sini mbak. Aku wis beberapa kali lak numbasne sepatu tole iki selalu dek sini. Soalnya dek sini yo lumayan lengkap sih untuk beberapa sepatu. Langsung aja masuk terus milih-milih sepatu dhisik. Bocah mbuh nggak ngerti aku mbak milih sing model piye wong digolekne sing warna ireng nggak gelem jaluke warna putih. Ki sampean ndelok dhewe ya lucune bocahe. Gak ngono carane. Matra. Ya Allah ya kopi kecil ya Allah. Mosok tau dicoba dulu toh, kan sik siset. Oh. Ngapa sih lo? Pas toh? Tapi nanti kayak kak neken lo tapi yo kan. Jalan sih. Itu kan. Besok bawa berdiri. Yo pas. Mulai toko kene iki ki yo lengkap lho mbak. Enek tas, terus enek sepatu tinggi jogging, sendal-sendale cowok, anak kecil.